Tupon wis, gombloh urung. Bu Yuni, tak selesepne kene wae, panggah becek. Aja lali dina Kemis legi. Garek ngene gombloh tok rampung. Alah alah, becekan neh. Angel mento ya. Kan barang meriah. Gombloh. Biasane mengo. Bloh. Celeng iki panggah mlebu wae to. Beyuh. Meriang to bloh. Alah. Kowe to Lot. Lah ngono ra WA. Beyuh ndahno gembrebeke kuwi. Wis pirang dina bloh. Kok gek kompilasi penyakitmu. Alah wis petang dino iki ya, Lot. Iki nganu lho bloh. Sepurene ngeterne. Aduh, Lot. Tambah mendas ku, Lot. Beyuh, bloh. Tak kekne tombo ya. Amre HP lah. Bocah kok gur gaweane turah-turah megahe kok ya lara barang to. Kek uyah wae apa ya engko mbok mari. Lah ya wong gur
linggo kok ya iso lara bocah. Ya iki titik bentang akas. Iki kemiri obat emah. Tambah iki perut kembung ya jablas iki nggo. Delokane wetenge ya bang bunga. Kayane ndek ya ora apa-apa. Ramuan herbal segala penyakit jablas. Kapan iki uleman iki? Biyuh, garek sesuk endil. Iki lho mbloh. Ramuan herbal alami. Lagi banyu apa ta, Lat? Banyak kuning kayak semu nglengong-lengong ngono ki. Nah, ombenen separo. Engko turane blanyono sak awak. Lak jablas. Tapi ambune kok penguk-penguk piye ngono ta, Lat? Jenenge tombo ya ora enek sing seweger arum kok. Goblok mentok kowe. Tunggu bentuke nglengong-lengong kaya ngene lho. Lah iki kayane mbok tambahi lengo klentik barang lho. Rumah samu iki wedhus apa piye to? Tak ombening kuwi ya. Ya diombe to mbloh. Lah wong mendang enteng kok. Sesuk lho kowe men iso menyang becekan kuwi. Lah kowe lho karo edok iki ya duwokohe rampok. Oh, yo. Iki kayane kolesterolku kumat iki, Lat. Karo asam urat bangsane kuwi kumat kabeh kayane iki. Sesuk ora iso budal iki aku. Iya, Blah. Lah iki nek ora diparani mantri apa-apa kayane abot iki. Aja, Lat. Aja parani mantri to. Iki kayane untu barang wis mulai kumat barang gitu. Iya. Entenano kene neknu tak celukne mantri. Lat. Aku kira meriang. Maksudku anu meriang tapi engko anu mari. Sesuk paling ya, tapi sesuk ya urung mari, Ding. Lah iya, wong arep diobatne kok angel men. Kok ya angel to. Selak kelengerok bocahe. Wong lara sampe kaya ngono. Engko ora diparakne kek malah njekangkang pisan kok.
Ayo Mbah, iki penyakitnya selak krisis kesuwen kok ndak bahaya. Jan. Kekan Mbah, bocah wis nyelirik-nyelirik teko kono kae. Nek sampean randang teko mau walah. Alah, mukur kawas gitu letik teh kukus sakitu mah. Kayak cager. Wah, diangkrek. Kok yang gue dukun tenan ngono loh. Tambah dedel duel ngene iki. Lot bolot. Kayak gue pernah yang ngangklopi barang ya iki. Kuwi anu pokoke Mbah. Piye apike pasrah sampean ya Mbah. Arep dipiyekne. Alah gampang eta mah soal eta mah. Bari budak ieu campur ketempelan ongkong. Ieu kabeh ge beres engke lah, tenang bae. Ngagoler heula, goler ngeletak, ngagoler. Tolong bawakan cai putih itu Kang. Heeh. Oh alah. Bocah kae mungki tibake ketempelan to. Pantes ambune kok sengir-sengir kaya klembak menyan ngono. Iya, Bah. Jadi cuang jampeannya. Bismillahirrahmanirrahim. Kaluta kali itu tadi nagihan tek itu. Cager. Lah ieu budak ieu ngaranna saha? Mau neng undangan gombloh, Bah. Gomloh. Heeh. Diinum. Enak lot. Wenting gak lot. Tenan. Arep. Aku pa oleh, Bah. Wis meunang tenan naon lah, malah nama cager. Belah. Enting. Ngene piye? Wis to. Penting kowe mari. Pira-pira ya dianu belah. Pira Bah totale karo minyak? Totalna nu tadi ieu kieu nya kulantaran ieu budak ieu rada berat penyakitna. Jadi kabeh totalna eta 399.000. Kuwi wis sak lenga-lengane, Bah. Enggak setengah kabeh beres sakitu. Ya kuwi belah 399 genep ana 400 timbangane njujuli 1000. Aduh. Lot. Iki asam uratku kumat meneh lho lot iki. Bene sesuk tak suntik dhewe ya. Memang penyakit budak ieu berat. Nu berat eta utekna eta nu rada sulaya. Terus iki piye, Bah? Wis mayar anu tadi bae lah geus teu naon. Belah. Ora enak lot.
Iya kawas-kawasna beueun teu boga duit kawasna ieu. Kawasna. Ieu bae di bawahnya. Ieu bae tong bawahnya. Teu boga duit kawasna mah ieu. Blah, iki wae nggo mbayar. Penakno Abah. Lah kuwi kipas gek 2 dina eh. Kawas-kawasna bau teu boga duit ya geus ieu bae lah nu dibawa kipas sayayana daripada teu dibayar. Iya, Bah. Ora apa-apa. Lat. Wah, iso digawa tenan to kayak bocah kayak iki. Walah. Jan iso remuk tenan kayak bocah kayak. Halah. Beres mbloh. Pokoke jan Abah ki jan pewenakan kok. Kayak ya apa-apa lo gelem. Beres untumu amblek kuwi. Kipas melayang. Loh, kan ning awak malih enteng to. Seger. Sesuk iso menyang bareng aku. Heeh. Sesuk becek ampiri jam 4 ya. Insyaallah.